Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Dek, kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho lek ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek pedhok wong ayu ki ra cetha Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arek kepiye. Lah nggih mboten sah pripun biasa wae, santai wae. Kalem mawon nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Ah kesuwen kok. Kesuwen lha Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyilirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Ketoke ora e. Ora. Nek rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Beres lah sak kuwatir. Nggih, Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakoke Tatin. Tatin ki main ngendi to ngono ya gayane. Seduluran aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak tak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Aku dadak nang ngono. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Elingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe.